cucuke. Nah. Monggo Mas Singo Budaya. Sing moto ben ora kesulitan. Jogete ana lor ora apa-apa. Jogete sih lor ora apa-apa. Siaket binarung kumandanging gamelan reok Ponorogo. Sumangga Ki make up tedak foto ndungkap paripurna. Ayo Mas Klono dikirapne dhisik. Ayo mantene dikirapne dhisik. Ayo mantene dikirapne dhisik. Mandap
budaya. Lelati pasugatan. Ngapunten niku Singo budaya.
Nong.
keripik telo singa budaya Boten napa nggih kiras-kiros karo musik iringane nganggo musik boten napa nggih ben keratan kabeh lagi nek ra ngono ora cukup wektune nggih sekali-kali klono Sewandono jogete nganggo dangdut siang pantoro ratri budaya tampil bina-bina luli ora singo ora wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning batinku Bagus antep nurus timu tresnaku
dikucem diraupi. Wis ora kita nggobyos pokoke jalan. Matur nuwun. Tedhak winangsunan lelipur kalajengaken mangke. Kula warga mbrubahan Kelambang ingkang keparing estreni foto kaliyan temanten sumangga. Upacara kalajengaken rambanangka kalih lung tinampi pambagyarja kamilujengan saking Kang Hamengkugati ngiras pantes anampi pasraing temanten. Sulih salira rama ibu temanten putri sasana saha swasana katuraken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih. Kadose kok sami mak embuk nggih. Pak, nggih. Sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya ya mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Panjenenganipun para pepunden sesepah aji sepah ingkang satuh kinamekten langkung-langkung dumateng para alim ulama Bapak Kiai Ibu Nyai ingkang tansah kawula taati sedaya fatwahipun sagung para tamu undangan kakung mewah putri ingkang kalmaliaken wabil khusus dumateng panjenenganipun sahibul hajah ingkang kagungan hajat inggih menika Bapak Pak Lek Suryadi Tersat Ibu Sakodrah ingkang kula kinaremadan langkung-langkung dumateng kadang besan saking tlatah Bulu Sirapan inggih menika panjenenganipun Bapak samantalasan Ibu Sumi sedaya pangombyong saking temanten saking tlatah Bulu Sirapan ingkang kamuliaken. Ngawali atur kawula sumangga kita dherekaken langkung rumiyin duwi syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa awis saking para rahmatipun ingkang sampun kaparengaken dumateng sedaya sehingga wonten ing dalu enjang menika kita saged hadir makempal manunggal nyawiji wonten ing dalem iki kanthi kahajan tebing sambikala sumangga kenikmatan ingkang sampun kita tampi menika sareng-sareng kita syukuri kanthi ucapan alhamdulillah inggih menika alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang kakali kanthi pikoli Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rahmah dan salam kita aturaken dumateng junjungan Nabi Agung kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita wantu kita tenggo-tenggo syafaah utawi pitulungan bijing inten yaumul qiyamah Allahumma amin. Sagung pertamu undangan kakung Mbah Putri ingkang mulyakaken kala wantun jumantaka ngarsa sami kala kapitedan panjenenganipun Pak Lek Suryadi Tersat Ibu Sakodrah supados ngaturaken wonten wekdal menika pramila ing awal panjenenganipun Bapak Suryadi mboten kastu matur piyambak awit saking bombonge manah ayam menggalih awit menapa ing ngantos wekdal menika panjenenganipun saged anatepi darmen sepah anikahaken putrinipun ingkang paring asma Dik Purwati pikantuk Mas Bagus Piko Aldi Pratomo putra saking panjenenganipun Bapak Saman Ibu Sumi saking tlatah Bulu Sirapan. Nggih mugi-mugi menapa ingkang dados niat hajatipun Bapak Pak Lek kula Suryadi putra Ibu Sakodrah tansah kinabulan langkung-langkung panjenenganipun Mas Piko Aldi Pratomo anggenipun kepi rumah tangga kalian Mbak Purwati estu-estu dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Sagung para tamu undangan mewah ingkang telah putri ingkang kula hormati wonten mriki inggih Bapak Suryadi lumantar kala sepindhah ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit menapa panjenenganipun anggadhahi kersa menika boten saged piyambak pramila saking menika sedaya warga
sederek kadang mitra ingkang sampun paring pambiyantu anggenipun gedhe resepsi pernikahan putrinipun tansah kinabulan kados mekaten punika. Namung saged ngaturaken jazakumullahu khairal jaza fid dharari amin ya mujibas sailin. Mugi-mugi ngamal panjenengan ingkang sampun katuraken dumateng Bapak Pali kula Suryadi Sakodrah tansah dipun paringi ridho saking Allah tansah piwales saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun Bapak Suryadi dalasan Ibu Sakodrah sakeluarga saking panjenenganipun anggenipun nampi kerawan wonten ing mriki majelis wonten kekirangaken samudayanipun. Saestosipun saking panjenenganipun Bapak Suryadi menika sampun ancang-ancang. Sampun ancang-ancang saderengipun anggadhahi kersa ananging maksud hati memeluk gunung tetapi pada yatangan tak sampai. Dados niki kodratipun Allah mbok pilih wonten kekirangan samudayanipun mewahi pasogatan ingkang kirang miraos palungguhan ingkang kirang sekeca lumantar kala panjenenganipun Pak Suryadi Ibu Jainem tansah saged nyuwun pangapunten ingkang tanpa upami. Ingkang salajengipun ugi kala wonten ing mriki kapinedhan saraya supados anampi pasrah saking warga dalem Bulu Sirapan pramila wonten ing wekdal menika kala tampi kanthi asta kekalih kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu 'alallah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ingkang salajengipun ugi kala wau sampun katuraken kalian talanging basa saking tlatah Bulu Sirapan mbok bilih mangke sampun paripurna apawahan agung mangke andherekaken kondur saking dalem mriki namung saged ngedongaaken mugi-mugi wangsul panjenengan milai saking dalem mriki ngantos Bulu Sirapan tansah anampi tansah mangki kaharjan tembe ing sambikala. Ingkang salajengipun kala wau katuraken bilih mangke sasi ngajeng sasi September 2 tanggal 24 nggih. Kasuwun kalarapaken wonten ing Desa Sirapan Bulu Sirapan insyaallah saking dalem mriki ngaturaken punapa kados panyuwun saking keluarga dalem Bulu Sirapan. Ingkang salajengipun inggih niki sampun cekap sing diarani walimah niku dinten mriku ana acara manten terus pun enten mak-eme terus unjukane pun selesai. Berarti niki sampun selesai. Ya. Doa nggih sampun. Pun niki kula nitip teng mantene lah mboten enten mantene. Niki kula ngisi acara ngeten niki ping kalih. Badhe kula titipi manten pun mboten enten. Nah. Jadi niki terus pripun? Nah, pun monggo. Mboten kula aturaken kathah nggih namung ngeten wedal sampun status dalu sampun siang. Pramila wonten mriku medal saking kula pribadi minangka talangi basa saking panjenenganipun Pak Suryadi tansah Ibu Sakodrah nggih kula nyuwun pangapunten ingkang kathah saking kula cekap semanten usikum wa nafsi bitallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purwa Madya Wasana upacara wis kalampan kanthi widodane ing sambikala. Sumangga kita purnani sarengan kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jaya jaya wijayanti jaya sinartan sewilasan ing Gusti Rahayu. Rahayu rahayu sagung dumadi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang ayu wajib kula purba sasangga kadang kula GI Make Up Singo Budaya saha sedaya para kadang kang nyengkuyung lampangi upacara nyuwun pangapunten sedaya kekirangan wilujeng siang wilujeng kondur. Singo Budaya. Singo Budaya tampil beda kuwi nami ora singo lunging mekar lan semi puspita ing taman sari manglung manungsung wani kelawan bulan indah dari ngambang
Singo budaya tampil beda wenak luli. Ora singo, ora kok. Singo budaya tampil
Lumantar Singo Budoyo ugi kata-kata RP engkau tangan sang menika semonggo kata-kata Singo Budoyo.
wong prasaja alus bebudine sabar toraga mati momong putra lahir lan batine goleki sing kaya apa wong nyatane kelakon saprene saben-saben gandro wakasane malah bangun tresno dudu bondo dudu rupa mong atine dadi tataline guyon rukun kadya pepindhane mimilan mituno wis jam maklum rae yen wong urip cukup lan kodene gedhe supra dene ora nganti dadak dadi gawe rina wengi dadi ati wong prasaja alus bebudine sabar toraga mati momong putra lahir lan
ngebes udan krimis semua wis mapakake aku mbok lepas jaketmu jur melayani aku kangen tak sutek mereng rangkulanmu perapatan jalan mesrep saksi ketemuan iki senadyan tanpa ucap aku ngerti sorotene tramu kebekangan rindu kirime saya deres nganti padha ngerteni nganggo jaketmu iki udan kirime mbok payungi tondo katerus aku satenane aku ngerti nganggo jaketmu iki udan kirime mbok payungi mergo jaket iki terus nakutan saya ngerti langit mendem tumiyung mudhun ngebes udan krimis semua wis mapakake aku mbok lepas jaketmu jur melayani aku kangen tak sutek mereng rangkulanmu perapatan jalan mesrep saksi ketemuan iki senadyan tanpa ucap aku ngerti sorote mripatmu kebakangan rindu kirime saya deres nganti padha ra ngerteni nganggo jaketmu iki udan krimis mbok payungi tondo katerus aku satenane aku ngerti nganggo jaketmu iki udan krimis mbok payungi mergo jaket iki terus nakutan saya